tas anu apa iku lek ngarani tangi ngene iki ora kabeh wong lho iso tangi isuk iki aku tangi jam 10 mambengi turu jam 3 tangi isuk ora kuat iki mang tangi turu aku langsung rene tak dedoyo langsung mudhun iki teka anu tingkat amah tingkatku nek dhuwur kono iki aku langsung rene njaga anduk dhisik kemarin terus rene marine lungguh nek kene iya tangi turu jam 10 jan gak kelemen dasku sakjane iki aku atene muda dhisik mosok ate video pisan ana om muda ate gak atus endas pleng mari atus mari budal wer ana marine budal golek apa Mbak PRT marine atus dulu masih atus budal ngising iki sian sing ora ngising ndang ngising